Ke. Batok ke. Beo. Goblok beli. Jan, ini caranya yo gagan tak bonusan. Gue ngetik paket siji iki lho. Kok yo angel temen golekne wong iki. Hancuk tenan mbahno iki. Panas yo semeket temen. Nang omah yo ora betah. Jajal ngene iki lek sing ngeteri es. Rasane seger reram. Kaya niki sing arep ngeteri es iki. Es opone to, Mbah? Aku ki lho mengomahe sampean nganti ping 40 patang. Kok senakoi es ki lho. Lah piye to Le kok goleki aku? Aku lho ket mau nang kene. Iki lho Mbah ki, paketmu ki lho. Gawe aku mumet. Wis ki adare nandi iki. Pakete. Paket opo to Le? Iki lho Mbah, paket saka putune sampean sing teko Bengkulu. Ke. Batok ke. Jancuk. Bocah ora 14. Modiar ora kowe. Kualat karo wong tuwa. Jan rumangsaku lho. Urip kok panggang ngene. Trimo arep ngerokok lho angel temen. Rumangsaku ki lho agek diingi lho. Orderan ojek angkong ki lho agek rame-rame nih. Sing ngusung watu, pasir, padas. Enek. Dino iki kok mak jembleguk biyo blas. Ora enek wong sing ngongkon blias. Nganti arep ngerokok ya angel. Rumangsaku. Lek, tulung Lek, angkut nih boto. Pas banget, aduh. Age diomong rezeki anak solehku tidak akan kemana. Minimal repel ya. Loh, kowe to kring. Endi botone? Jangankan boto, Krakatau tak angkut gua angkong. Kae lho Lek, botone kae ning kono. Tapi bohong, hayu, pal. Ya, situ tuh dia apa sih? Bikin goblok, pal. Lah mata nih, jancuk sungkring. Wong kena lagi ngarep-ngarep penggawean malah diapeki. Kok yo enek menungso kaya ngono kae yo bek-beki dunya. Wah enake lho ngene iki, nek wayahe libur kerja, gitaran karo ngopi. Tiap dina kon kerja ayo tuwek nganggur. Pak, aku mangkat sekolah sih ya. Kakek. Iki handbody le. Beh, lanang kok nganggone handbody barang lho. Lah ya nyapa to, Pak? Ben aku ki glowing kok Alah. Jam 6 wis arep mangkat sekolah. Jam 6 apa lho, Pak? Aku ki lho kesusu wasana kelo mes jam 7. Lambene jam 7, mangkat sekolah iku jam 8 lho le. Lah sekolah lho nang arep omah. Bapak. Sekolah kuwi mlebune 7:30. Lek jam 8 kuwi telat, Pak kos ngene gurun dukung maisin. Pisan-pisan aja manut karo gurune. Kaya pakmu jaman biyen lho mangkat 9:30. Lah kan Pak aku gak. Ya kowe anake bapak mosok nurun tanggane. Mah, Le kuwi klambimu tokno, ora usah kelebone kaya ngono. iya ngopo lho Pak? Isin lho ditokne iki. Kowe lanang le. Jane lho pakmu yasin ora setuju kowe sekolah.
Pengine pakmu lho, kowe melu pakmu iki dodolan terminal. Bapak, lek dodolan terminal karo bapak nggak bakal jadi bidan. Aku pengen jadi bidan. Alah lele. Cita-citane wong lanang aja dadi bidan. Bidan iku wedok, Le. Wis rupane kaya ngono. Yo ben lo, keren duitnya cepet aku arep mangkat. Iya, tapi kancane pakmu nyanyi dhisik. Alah, Pak iki lho wis telat delon ki lho. Alah. Ya wis, tak wae 10.000. Tapi nggo tuku udut lho. Aja nggo tuku bonekae. Kae lho, bonekamu nang kamar buat nggo omah nyamuk. Ya wis, cepetan teko ge ya. Weh, lah bae kowe apal kunci to, Le. Ya wis. Jan, ngene iki nek ra disambi karo mlaku golek strimpil-strimpilane wong ngono kuwi ra dadi. Marai prinsipe wong ora duwe karo pejuang uang kuwi mau ya ngono kuwi to. Marani rejeki. Iki karung isine gombal. Kok abot teran kaya watu. Yo. Matane sikil ditumbur. Sepurane lho, Mbah. Marai iki mang lho, rupane padha karo tonggak merbu. Raimu kir. Kualat engko karo wong tuwa. Lah, ora sambas kualat-kualat, Mbah. Oh iya, rumangsaku iki penduduk desa iki lho akeh wonge. Tapi kok ya ora ngalor ngidul ketemune megur sampean ngantek jeleh Mbah kok ngasih sampean iki lho. Kowe iki lho, kuwanan kir. Ngene-ngene iki lho aku iki sesepuh ning desa kene. Lah. Model-modelane ngono kok ngomong-ngomong sesepuh. Mbah, rungokno. Sesepuh kuwi kae, gawe langgar kae, terus utawa buka desa, apa sing jasa-jasa apa ngono lah gawe desa. Ora model-modelane sampean. Potong-potongan tunggak merbu kaya ngono ngomong-ngomong sesepuh barang iki lho rumangsaku. Kir, rasakan cangkem. BTWN Baswe iki sampean nggo apa, Mbah? Kok umpane abot men to? Iki kir, iki kisine anu. Ora usah dijelasne kesuwen aku wis paham, Mbah. Jan. Aku ki yo salut barang yo mesakno barang karo sampean iki wis tuwa tapi kok Jan apa jenenge kuwi sifat pekerja keras iki sik eneng kowe Jan. Sik gelem ngrongso terus dalan ngene iki Jan. Wah. Salut aku. Matamu iki pakai saka putuku kir, saka Bengkulu. Ya sepurane lho, Mbah. Marahe Jan, rupa-rupane sampean iki cocok kok tukang rongso. Wis tak gani balik wae ya timbangan sampean kaboten lho ya. Oh iya, Kir. Iki aku bayar piro, Kir? Kayak biasane ki lho. Piro? Rokok sebungkus tapi sebulan. Piro? Oh, kae men lho, Kir. Lah, ngono gampang kok sempet teko masik sampean ngaso-ngaso. Kok lek mari kesele mulih. Pokoke ngerti niki nang omah. Ya wis. Yo. Namun kau tetap tabah. Pak. Weh, lah bae kowe iki iso nyanyi to, Le. Lah ngerti ngono tak sekolahne lang musik. Mah, pokoknya aku sekolah bidan, lega, aku mau nesu pokoknya. Breh, lha kaya sepangga bidan ae. Nek ngono, engko kowe tak parakno nang paklikmu kae, silasno ben kowe diwarai ngelas. Ben ora lemir ngono kuwi awake. Mah, Pak, lek misale moh ki ya moh. Pokoknya aku dadi bidan titik, wis digorene sangune. Wis. Eling yo, nggo tuku udut. Moh, aku mangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bayo. Aduh, kapan le mau aku balik? Jan, doyo meneh. Yo ngendi iki? Kerjane kowe sukir goblok ya.
Goblok wis sukir. Ayem. Apa temen tuh kayak ini kayak mau ki ente kok bisa weh. Beh, semua rabut toh. Sekelakuane sopo ngene iki jan rumangsaku. Kok ya ora leren-leren to ngerjani aku iki. Hancuk. Goblok wis sukir. Goblok Kowe kring titenono kowe ora bakal tak culke kowe saiki. Ora enek toleransi meneh kowe. Syukur ki mampir nang ndi jane. Ket mau tak enten kok ora teko-teko. Engko sananu paketku didol. Ampun le, kan guyon lho le, guyon. Guyon ana ngajeni wong tuwek kaya ngono. Wis ora enek toleransine nggo kowe. Ya kan guyon lho ya. Lah wis ayo. Ampun lho le, iki lho guyon lho le. Wis meneng cangkemmu rasa berisik. Ampun. Loh, kayak porak sukir. Gawani apa to kok rumangsaku obah-obah? Kir, awakmu ki nyapo nyang kene? Oh, jere mbokku lek jagong dhewean ngene iki apa meneh nyang kuburan bahaya, ndak kesambet. Lah, yo ora lho Pak Kemis. Iki lho aku ki jan leren istirahat, panas banget. Kir, rumangsaku katmang tak sawang-sawang kok kono. Kowe iki nggawa apa to? Kuwi lho nyang karung kok obah-obah dhewe. Anu lho Pak Kemis, iki mangki lho paket Mbah Giono. Lek perkara isine aku ya gak dong. Jarine kok putune kok Bengkulu kono lho. Aku kan nggur trimo ojek kangkung. Ngerti apa? Walah, tapi kok aku panggah penasaran yo Kir. Marek emang aku weruh berita apa jenengan iki kasus penculikan anak kuwi agek rame. Lah maksudnya sampean piye to Pak Kemis? Hah? Apa nek tamat-tapang penculik ning raiku? Masih elek-elek ritek ki aku gak ngono kuwi wonge. Perkara karo ngobah-obah iso wae isine kewan utawa pitik, ora kudu menungso, rumangsaku. Ya wis to Kir sepurane. Wonge aja gampang nesu to. Jere mbokku ki gak apik. Terus apa kuwi jenengane lek awakmu gak gelem bukane, ya wis gorene lho tak bukake dhewe gak apa-apa. Sampean ki sembarangan. Iki udu nggon aku ngene Mbah Sugiono. Lek wong ngerti perak aku wis do gajian, terus nek arep lewat-lewat kono lunga. Ya wis Kir, aja nesu-nesu, aku tak lunga. Rumangsaku. Iso lho sampean ki. Ngerandu temen urusane wong. Jane iki apa to? Aku panggah penasaran wae. Bau bae lho kaya wong. Alah, pantes klopoku gogrek terus bae bajing iki mau kejare. Nang ndi bajing iki mang? Mangsaku kok melayune kaya mibur. Kowe jing, saikimu kowe ketemu aku orane ajine. Lintang cahayu. Bayu, dancuk tenan. Apa to iki mang? Alah, malah ngena indase Pak Kemis. Aduh, kebacot iki.
Walah, amit lho Pak Kemis. Iki mang aku sing balang, aku ape balang bajing malah kena ngiluwak. Aduh, keceplosan. Alah cangkem. Sampeyan lelek ngomong halus kaya tibake nyelekit to. Sampeyan iki lho rupane kaya bapak pucung ngono kaya ngarani tanggane kaya luwak. Jere mbokku gak ilok ngomong kaya ngono kuwi Pak Amit. Amit lho Pak Kemis, wong iki mang lho aku ora sengaja cangkemku muni dhewe kok. Walah, iya gak apa-apa Pak Amit. Aduh. Iki nyapa ya Pak Amit? Kok ndasku mandan prepet-prepet ngene. Loh, engko sanu sampean ape pingsan? Piye iki Pak Amit? Ya, masyaallah. Ya Allah, amit lho Pak Kemis, mendingan sampean tak boncenge, engko nek sampean numpak peda dhewe malah kejlungup. Gawanan. Gendang ayo. Masyaallah. Ya, siap. Aduh. Piye ta Pak Amit? Iki aku gelumpah ya Allah, tulangane. Aduh, jane kecokrak tunggak apa ora iki mang. Amit diancen asu kok. Pancen asu Sukir iki. Aku jane ora percaya karo bocah kae iki. Wis meneng cangkemmu, ora usah berisik wae. Ampun lule. Wak nang ndi iki yo? Atane Bagiono meneh. Piye iki? Kering meneng kowe kerja meneng anjing. Kowe ora meneng malah tak tambah tak siksa malah lho. Meneng. Walah, Mbah. Amit yo, Mbah. Iki mang kesuwen enek halangan. Kayak mau ceritani ki aku luwe. Dadi dadak mulih to. Masak Mbah ulek sambel dhewe, midili kangkung dhewe. Walah oke dadak masak sego. Mare mbahku njupuk bangsa ora mulih-mulih kat maisu. Alah, aku wis paham karo kelakuanmu Kir. Penggaweanmu lho ora pokro blas. Lah yo ora ngono lho Mbah maksude. Wong si jenengane weteng ora kena dikondisikan mau dimanapun itu berada lek jenengane luwe iki madang. Engko njaluk sampean garek sampeane mucu-mucu meneh. Kok nukokne rokok wijire kabotan. Lho, Kir. Paketanmu mah kan bunder. Saiki kok penting peketot ngono. Jangan mbok idoli, Kir. Loh, lah mesti sampean iki piye to, Mbah? Oh, nuduh ngono ki maksude. Iya. Oh, jenengane paket ki lho, Mbah, digawa teko kono. Nganti temekane kene iki lho wis kepanasan, kudanan, kanginan. Yo wajar lek berubah. Kok isone lho. Ya ora ngono lho, Kir. Paketanku lho mau apik. Saiki kok kaya ngono. Alah, wis Mbah wis kakek ngomong. Malah mumet aku. Wis mrene saiki sampean mulih wae. Apa arep dipanggul dhewe iki, ha? Iya, Kir, iya. Aku mulih. Tak tani nang omah ya. Untunge Mbah Noi wonge pekok. Digetak ngono e wedi. Ngono jare ngomongnya apa sesepuh. Yalah, mbel gedes. Iki garek mikir kowe iki kering saiki arep diguwak ning endi. Marai paketku tak deleh bukaran kono ngomong wis lak jukuk uang lho. Ampun lule. Dokne aku lule. Wis enak ampun-ampunan pokoke kering. Hari cukup paket kan, terkena Bagiono, gajian, nyamsu, cocok. Wis enek, mantap. Beh Jan, pengangguran ki can mumet. Gak arep ngopo ngene iki. Jan mlaku rono lah, mbok enek rejeki. Rumangsaku kat mangkok nguyuh wae. Selang kok kudu motor kat mau Jan. Beh, kayak gini sapa iki? Kayaknya barang larang iki. Lumayan, iki mang sing jenenge rejeki teko langit. Aku wis angkong iki mayan lek didol nang tukang rongsok. Paketku. Matane. Loh, Le, kowe kira ngapa iki sampe ngerjani kowe, Le?
Anu Mbah, Sukir. Sukir. Waduh, jelas ora beres iki. Lah kowe ngerti ora paketanku le? Kae Mbah, mau didelen ning kono, ning pinggir Nang sawah. pinggir sawah. Waduh, ya wis sak ngono ayo didone aku le. Weh, matane kuwi paketane Mbah Giono, Cuk. Matane nyonyor iki aku. Apa ngopo kowe? Gunaku kowe, gunaku kok iso mule? Gunaku le.